Hanjrah ingkang puspi tarum kasih liring sami Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedanten rahayu mugia kajiwa kasarira dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Mligi katur dumateng kamengku wonten winangka ingkang hormatan nggih menika pun Bapak Edi Sutrisno, Ibu Alfiatur Umbi, bakul liwak Kabupaten Lenggah wonten RT 3 RW 7 Dusun Selorejo, Desa Blinjon, Kecamatan Suruh, Kabupaten Trenggalek. Saderengipun hawuh wakani lekas-lekasing kandha kanthi katining sedya semangga kula dherekaken manungku puja brata wonten ngajeng nggih menika wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dene penapa ingkang lenggan siang sakmangki kula dalah panjenengan sedaya tasih saged makempal wonten mriki panggenan kanthi keadaan sehat walafiat boten manggih alangan segala punapa kanthi ucapan biqolina alhamdulillahirabbil alamin. Selawat ugi selipun Allah mugi katetepanto dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados suri tuladan tumrap umat Islam ing pangacap mugia kula dalah sedaya dipun akoni dados umatipun lan bincang wonten fi yaumil akhir mugia pikantuk uluran syafaatipun amin Allahumma amin. Permata Cambersari Abiyantara sarengan kalian HR Pro Audio ugi sarengan kalian Rama Audio Kang Marakson saking Latah Miri sahabat kopi dawuh saya pun Bapak Edi Sutrisno dasar Ibu Alfiatur Umbi kadhi ajat nggih menika khitanan putra kinasihipun kaseculih Dik Rafael Bagas Rifanto mugi angsal panjurung donga ingkang sami rawuh wonten kalenggahan jasa mangke hajatipun saking panjenengan Bapak Edi Sutrisno awit prawadewasana nganti paripurna mangke boten manggih alangan segala punapa amin Allahumma amin. Yu Permata Cambersari kamaraswan saking latah pring ngapus sakmenika nganti Triwidawati ingkang mangke kula jumenengaken setunggal dalasan nyawiji minangka duta panglipur wabil khusus dumateng kabupati sementaraipun dumateng sedaya tamu undangan ingkang sami pinarak langgah wonten kalenggahan siang sak mangke ingkang nomor sepindah wonten palingan Depi semoga jumeneng saking sasana Palenggana Cahayu juga tak lupa tak sapa nggih matur sembah nuwun teman-teman yang ada di sebelah kanan panggung disekecake panggung juga haus nggih mengke disapa ingkang nomor kalih rodok ngiring kilen iki anake Warok Suromenggala ada Adik Hadi New Permata Indonesia semoga jumeneng saking sasana Palenggahan ayo dong
Ya, Dudo. Yang ketiga, seniornya para sinden ada Mbak Sulis saking Latah Panggul. Semono katuran jumeneng saking Sono Palereman. Semoga. Hop menang. Ojo tapi cep. Nah. Tak kenalkan nama saya, tak kenal maka tak sayang nggih. Kula paringan asmoki Samsul Arifin Sabdo Carito. Kamar sowan saking Latah Dongko, bilih panjenengan teng daerah Pelang badhe kendel kasemanggaaken. Semoga all artis sarkan kalian Yu Permata juga ada Rama Audio HR Pro matur sembah nuwun.